sami ora wo ingkang rawuh iki nami wasepo kita ngormati miyos nabi panutan Nabi Muhammad nabi kapungkasan ingkang manata para manusa ingkang perintah kita supaya ngedohi dosa wajib kita bocah Islam iku kudu sing sabar anggone ngocing ilmu awet biyen aku bisa mengerti do pangerannya Allah Rabbi karo elok jang ingkang sami arawo kawo wonten iki anggen wasepo kita ngormati miyos nabi panutan Nabi Muhammad nabi kang pungkasan ingkang manata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngedohi dosa di timur mata dari bola berjaya bangun dan berdiri kawat semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia ayo para kanca ingkang padha anupaya ngubayani kanggo belani agama Islam ingkang pasti luwih mulya mulya saking apa kejaba saking agama ini negeri namanya Jawi kalau kami nama Islami kami Islam sudahlah terang seldawe dari pangeran ayo prapanca ngawerono rukune Islam ya iku lima tahatat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ati kaping pindhone lakoni salat ping telune bayar zakat ping poso wulan Ramadan ping limo silamun kuwasa ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudah yang terang asal jauh dari pangeran ayo prakanca ngawerono rukune Islam ya iku lima tahatat loro rukun kang siji suwa sira kelawan ngaji kapindhone lakoni salat kaping telune bayar zakat kaping papat poso wulan Ramadan kalima haji lamun puasa ini negeri namanya Jawi namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudah yang terang asal jauh dari pangeran ayo prakanca ngawerono rukune Islam ya iku lima sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ati kaping pindhone lakoni salat kaping telune bayar zakat kaping papat poso ana ing wulan Ramadan kang lima hati lamun kuwasa lo elingo wong urip iku sedelo aja susah aja kae poso yen ora poso akhire iku nalongso sebab urip tinggal poso apa donya ngelingono yen wis nunggang ing pendoso jaluk bali ning donya wis ora bisa
senajan tok padha sahabat ngaruwara ngelingono Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin atatama lillahi sholatan daimatan bidawami murkilahi ini negeri namanya Jawi kalau kami nama Islami kami Islam sudah terang saldau dari pangeran ayo prakanca ngawarono rukune Islam ya iku lima sahadat loro rukun kang siji iso sira kelawan ngaji Indo ning lakoni salat ben telune bayar zakat Bebas poso wulan Ramadan kalima haji lamun puasa ayo para kaca enggal padha ngupaya kanggo mbelani agama Islam ingkang kanthi luwih mulya saking napa kejaba saking agama ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudah yang terang asal jauh dari pangeran rokon tong awarohono rukune Islam ya iku lima sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan nabi wong kembange madhul jagung iku piye pecah golek lebu wis jam 3 ndak kene mari kok panase yo masong ning alun-alun iyupe ning kula nomah ayune ora kepiyun obrake wong omah-omah wetan kali yo mas kulon yo kali tengah-tengah nune wetan kemaki kulon kemaki ditimbang poso abote ali-ali mas matane telu ilang siji jekor jambangan besok kapan olehmu memantu tak sumbang sarung pekalongan aku mau sarung pekalongan sing tak jalo selendang biru aku mau bojo colongan sing tak jalo direstui bapak ibu ora dipangan wedhus ngantep pidil kari dongklai lera-lera pambite atus mung ganteni wedane wetan kali kulon yo kali tengah-tengah ono wote wetan kemati kulon kemati ditimbang-timbang podo abote ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami kami Islam sudahlah karang asal jauh dari pangeran ayo prakanca ngawarono rukun Islam ya iku lima sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji kaping pindho ning lakoni salat ping telune bayar zakat ping 4 poso